yang pantoro katri mohon lemani sing ati weh cengkok lho Nduk. Setiapmu bisa anduweni marang sang Rasa kangen anglim putih lintang berat dadi saksi bayani datang balenjani janji sapa yang mungkin Anda kali gocine asik. Lintang Asmara pojok dulur-dulur Mojokerto semuanya. Ono Victor, ada Bang ono ini. Badhe Tapi nyanyi Proper ini lo tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso nembang. boleh Boleh? Victor boleh? nggih monggo. Apa Nduk? Tembange. Dia. Victor. Oh dia lelaki ya, ya. Itu. Tembang campur sari oleh Proper ini ki sembarang Boleh, iso. napa niku Katresnan. katresnan lintang asmara mawon Oh, Lintang Asmara. iya Oh, Pak. Lintang Lintang Asmara Oh betul. gitu ya. Oh, Jadi Iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngapi? Kok sing ngapi lho Cak sampean iki Wong koyo ngono kok kaya Pak Deogut karo Mbak Yosi. Lah ki seprapate Pak eh Deogut. paribasane iku Paribasan. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho yo gak apa. Iki ora penak. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki betul, koyo ya. anak kucing anggora. Heeh. Tembange Lintang Asmara. Lintang Asmara. Oke. Roll sik ya, Le. Ral. Laler mikok ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Rumah Sak meter setengah. kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok Dek. Sapu tangan. Malah nemah. Oh, Dik. Ayo. Iket Ral Tor. Ral. Sepinten. Ya. iket. Susu marai. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho iki. Digandrung lho. Ayo. Ayo Tor digandrung. Iya, Susu. iya. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono, Met. Wong ayu tresna Mau apa nih? Wis. Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa ta, Prap? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jangan kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipis mbok ya ditatur to, Ditatur, Met, Nduk. ditatur. Adik arep yo. Aku gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak ndok kene tadi. Lah nanti umume wong ya. wong ayu. Ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susatro. Tor, sik. Tor, rungokno ibu yo, Nak. Iya, Kowe iki pacare. Kok ibu kowe yo? Ya Bu mi Bu. Mi matamu kok iso. Sopor. Ngelamak. Kowe karo omong iki Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Yo, Anake kok njaluk mie lho kowe senenono. Pake. Lagi. Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Kowe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Garuti rumah tangga ya. Kurang tinggi Tor, kurang tinggi. Iya, lagi-lagi Tor ya. Wong ayu. Eh. Jare ora gur Nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira, Met? Omongnya, Met. la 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 Ayo. la la la. Aduh. Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Kowe Tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Jiwa iki. Medun. Eh,
ya ampun ya. Met. Kowe dagelan banyol ya Mas ya. Aku nek karo ngono iki tak. Oh, Met iku kurang Adik ajar. dhewe. Adik ya adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere Met. Napa? Ndase. Ora cedhak. Ya. Ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning batenku. Wong bagus anteng. Penak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medhit-medhit. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Ambak. Iki apa tor getar-getar tor? Anu HP. Sok HP-mu. Walah. Pikir to. Mas, apa tuku kacang aku. Lah kok kira apa? Kira bakul kacang. Nah, wong kok direken kacang. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan Karo mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Mlaku. Melek to. Tumbasan pinten? Sik. Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to, Met? Nek. Aja mbok nyek, aja mbok nyek. Rasaku ora bakal seno. Wong bagus nyawa Uncat saka raga. yen tresno bisa Aja ditekek lho, aja ditekek lho. saking romantise. Yo, Lintang Hasmoro. Dados Victor Aryo. Buat Pak Bud dan Kang Garmo, Mbak Yosi, Mbak Yosi dan Pak Dewanus. oke Lintang Hasmoro. Juga buat Abang Wahyu, Serundalu. Awas. siang pantoro nantri mohon elem manis sing ati Weh cengkok lho, Nduk. setiamu bisa anduweni marang sang yasolan Rasa kangen anglim putih lintang berat dadi saksi upayane Bayani. datang balenjani Lintang. janji sapa yang mungkin Sandak kali gocine asik. Lintang Hasmoro. Konjuk dulur-dulur Mojokerto semuanya. Ono Victor. ada banggar Ono Wahyu Purwodini. Wong bagus. Awas. Nyowo. Apa ya? Bakuco, tempuran, soko, Mojokerto.
Gitu Manggala. Yo. Cuco, cuco, cuco. Tidak Rasa kangen angling putih. Ayo kudu kemek. Tulang dan Wes demen ta? saksi. Kon mulai. Upayane. Lan belenjani. Balenjani. Janji sedaya mimpi, sedaya pasti. Yo. Terima kasih. Oke, Mbak Yosi. Thank you, Mbak Yosi. Bagus. Semua bagus. Thank you, thank you. Nopo hatimu resaku. Ditekne karo Fitri. Jroning kalbu. Awal. Doa. Oke. Doa. Nadyan nyowo. Pedro. Oncat sokorogo. Oncat sokorogo. Tresno rabi suci pisana. Tresno. Rabi suci pisana. Sahabat kantor Matiho. Oke, terima kasih. Mbak Yosi, terima kasih ya, Mbak. Wah, kanca-kanca paling. Kanca-kanca iki pokoke bar disangoni terus mari ketok padang-padang Ketok kabeh. pajak. Biar. Aku bareng melu padang ya. Dro, Dro, kowe teko kono. terus lentroku. Kemang delok sing omahe adoh. Dro, Dro. Dro, Rata lho. sing omahe adoh di papan kowe ono ya an omahe adoh. Ke bojoku dhewe. Sampai dewe kok. Omahe. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Sing kene Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika peparing saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. gak dah. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa tau? Sampe wis durung, Mbak. Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis. Untalan dhewe lho. Ya gak oleh Met, nyapa? Sek turah Nesu. loro, Met. Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jiran-jiran sudah cukup. Lah kok apik bener. Entekno sisane. Ini pemerataan. Yo lah yo makan. Apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi, engko jatahmu ya didom kanca-kanca. Betul. Sama rata. Los sama lah kadak. Ora salah. Pemerataan. Kowe ngono lho. kurang. Kowe njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Saku. Gelem lah. Yo gelem lho. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono gelem ngono kaya. Wis urung. Nggih, Oke, Probolini. siap. Mriko tetembangan Lintang Asmara matur mbanun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi, Siap. tak tutupi anu, Mbak. Sapa sing urung nembang cah loro iki sapa, Mbak Probolini? Sing loro. Dia, dia. Ono dia karo Mbak Alin. Ellen. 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 Ellen kali dia. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Siap. Sik. Kene. Kene cantik tak oleh no Victor Heeh, cantik. heeh. Kene, wangun nomor bawa sisa kene iki. Monggo, monggo. Jan rumah saku. Dia sama Mbak Ellen. Idea. Iya yo. Jalan yang cantik sekali. Nengok-nengok yang jotan-jotan. Piye, Met? Piye?
nonton ondel-ondel. Dalu ki Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur ngecanda. Nduk Praborini. Tambah. Ayo dikancani iki no. Iki dikancani lho iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Len? Wong Tembange. wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku Lah. pareng. Oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Praborini kali Victor, ya. Lihat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, nggih, Om. Oke. Mambiat mayun paman. Nah, Tor iso nembang iki enggak, Tor? Iki apa toh? Umbul-umbul. ombol-ombol. Eh, aku kok iso. Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Kadung di DP wong mak. Ah, lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kok. Ijol-ijol kacek 50 kon lho tak uripna baterai lho gak payu. Kok iso Bareng ambek kene aku? sekelan kene kok kaya tekek menek wit. Ya. Suara Suarane Parodi. Anu Victor munggul. Ya. Aku engklek. Ngenyek we, ngenyek. we. Gur timet. Ayo suaraku. Tapi gandeng Aja mengalah. belambiangan. Yo. Piye, Met? Ngenyek. Jarno ngenyek dhek ngenyek. Ora ngene yo Met yo pancen ngepasne yo ora yo Met yo. Iya. Aja Palane kaya dhewe. ngono, aja kaya ngono enake kaya ngene lek jengleng kok iso. Apik kok. Luwes Luwes. Met yo. Apa? Ora ene pelana yo Met. Ayo dia rasa jengleng, sing jengleng ben iki. Kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jeglek ora Met? Ping pindho, Met. Met, piye Met? Ping pindho. Ojo kalah Met, ojo kalah Met. Ayo Met, ayo mereka. Kowe piye karo eklek Met? Iya. Cukup. Kita Piye Met? telu, Met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Ojo kalah Met. Yo! Ngenyek. 16. Sing 16, ayo. Ayo rasa bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono Met? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nah iki genah ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi. Met. Yo, Met. Ojo kalah Met. Munyer lho, Met. Ayo Met, ojo kalah Met. Eh. Ojo ngisirke bojo Ojo Met. sini-sini ki Sik lho. sik aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapa dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Gitu. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamane ta iki mau? Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira, ping pira. Pisan tapi genah. Jajal. Pisan tapi Oh, ono orang ini. Tamatno. Oh, beda. Iya ta, iya ta. Ale nono ta, ben komet cetha. wangi. Dadi dikeki contoh ki. Kok ora mok sawan ki piye? Amare ta? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Kalah Met iki. Ya ampun, aku kayak ditambahi laler. Aku malah kelingan koncoku kurmen. Menemben nek kate bales, pelan ae cek gak Heeh. mental, Dik. Sik milih
milih sing dhewek sing Nata kuda-kuda dadi men ora mundur ngono Karepe kuwi. ape nyaduk geger met. Kene, Kaya iso ora, gimana aku? iso ora. Piye kene. Kene wer ngono. Ayo jajal. Banyu wangi. Ya. nek dhek kan salto. Heeh. Iki lak versine dhek. Heeh. Ayo, kalah met. Apa met? Iya. Ya. Malah kaya kiri anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara laran kidul alas angger Mbok sing banter. kono ngono Wong anu banter karo karan teko. Banterno sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ekspresikan Dhek dhewe. merasakan ngono. Aku lacak sampai niku Piye mau piye Aku yo pikiranku wis teko dintin. halusinasimu. Halusane siku. Lak gur sak uplik. Ya. Aja. kang kaliwiat liwiat belambiangan Senang susah kasih Tanah indah. Taman Sari Nusantara Belambangan, belambangan. Gumelare Taman Sari Nusantara Belambiangan, gumelare Taman Sari Nusantara. Oke, Prabu ini tembangnya gerajakan ben diaturke dia karo Elin ya wong ayu. Kayak apa? Gerajakan Banyu Wangi. Tuh. Yo. Kita bakal joget. Iki lho nduk tembangnya gerajakan Banyu Wangi kaya apa tak komes. Wangi. Oh ah. Oh eh. Dololokan, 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 dololokan.
Rejoan selonjoran kemayanan ing asri Piye, Met? oke terima kasih tinalak lumiyin Mbok, Mbak Ellen kalian nduk dia mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa to, Bi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Prabu hari ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin. Nah. Sikile kudit Pak Met ya. Yo manut. Victor, iki lho pancen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70. Ya, Le. Pitu, wong kancane anakku. Malah mbok ceblokno. Nggih, menika mengkaten Cak Komen kalian Mas Lendro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gue gecekan gue dibacutke salok nggon wanci. Ogor-ogor. Gara-gara bos. Utawa goro. Piye, Met? Omong. Ro. Mas aku gak. Tapi sandale engko kon gawe aja nganti ora. Oke, digawe. siap. Iya. Menika sing Mbak Kuwo sing dadi lekase penjadi menika menika Pak Kasihati sak keluarga Sumarambah, Bu Mujiatun lan pinanganten nggih menika sing dikarke Mas Supriyadi kalian Mbak Yosi. Muga tansah mangke katentreman kalahayon bagas waras waris. Allahumma amin. Sowan ngarsane kiyaine Semar Badranaya Cahayu ndak derekke yung. Gandanyo kang sekar kadong kelawan kembang menor kangesmu harum winor lana yata yatan kati kusuma kandanyo mangambar mawur lan kuku sing dupa kang kumelun sinawang gegono tinon mega kang membo Bathara tan samar pamoreng sukma sinuk maya winaya ing asapi sumimpen talenging kalbu pambukaning warana talen saking layap luyup pengaluyup pindha pesating supena sumusuping rasa jati pating rusak pating ketemu pindha roping jalaniti kuku sing tupa kang kumelun mari kan tiasa ngabeke tangan jok sageng wiyati sang resi kaneka putra kangan jok saking wiyati Ya Rama.